Tai kokres bro. Kok jawab ya Pak? Yo kita lagi buka jajan rasanya kan apa? Lah tuh nama tuku kok wakil menjajaran kok ngene iki arep tuku ning ndi to? Kita ada kuning kiri lho delok. Butuh piro wae enek. Rasa daging sapi chips. Rasa rumput laut chips. Aku pilih sing dia. Tamu kok Maya. Iki sing iki masuk kene. Lho. Go kabeh. Nah, terusan sing disugate apa go kabeh seenek iki? Jadi tamu kok digoro-goro. Iya kentang ya. Lah delok. Dijel tak delok. Aja delok to njaluk to koyo Mau tak review nih. Astagfirullahaladzim gue tamu nyok. Enak ya Allah. Ora pemapanan. Lah tuku ki ning endi? Kuwi mak utama tuku ning endi to, Mak? Itu nih mak. Nek kandang kuning. Mesti kok TikTok iki. Jan pokoknya. Iki anyar ketok Eri. Aku ora tau di TikTok, gue tolali kan. Makanya kasok. Kedus ya. Lah ya layak tuh mesti kedus ngene iki entuk loro mesti regane murah to, lek 30.000 kowe. Yo murah pokoknya delok ning TikTok ngono lah umbuan pokoknya wis. Pokoknya kita mau mulai kabeh tanggo bodoh ya Yunur ya. Soalnya bapak enak gawean. Godol iki disuwi sasi, plempung kari-kari.